Renungan Pardinan Giga Cipurantoro, Rebupon, Sudoso Agustus, Kalehewu Kalilikur, Kaca Wisaken, Dining Sderek Rut Ifori, Kawal Sdining Daud Sularti, Lukas Kaliholas, Ayat Sekawan Doso Tigo, Ingkang Mekaten Pangantikan Ipun Gusti, jo abdi kang ketemu nindakake kewajibane nalika bendarane rawuh. Haleluya. Amin. Ing media sosial kados dhi Facebook, Twitter, Instagram, nate kondang tembung dunia tipu-tipu. Tembung punika kalair awit tetembangan ing TikTok kanthi ira-iran Selamat pagi dunia tipu-tipu. Amba bilih ingkang nganggit tembang kagungan kaprihatosan bilih kathah tiang ingkang ngagem media sosial tumintaipun lamis lan ngapusi awit kepingin, ngetinggalaken gambar diri ingkang sae. Tuladanipun foto profil ing media sosial dipun adit sapados ketinggal bagus lan ayu. Maka ten ugi data dirinipun dipun serat mboten sak mesdinipun. Fenomena tipu-tipu mboten -tipu namung ing media sosial, dunia maya kemawon. Ana nanging ugi wonten ing gesang kasunyatan. kata tiang ingkang kepingin ngetinggalaken gambar diri ingkang saya. ketinggal pinter, ketinggal bagus lan ayu, ketinggal sugih lan lomo, ketinggal sregep, nanging kasunyatanipun boten mekaten. Mila tumindakipun ngapusil lamis lan pencitraan. Wonten ing Lukas sekali ayat sekawan dasa gangsal Nyariosaken abdi ingkang boten setya awit tumindakipun ngapusi, lamis lan pencitraan. Nalika bendaranipun rawuh, abdi punika katingal sae, sregep, setya lan pinter. Mila badhe kaangkat dados tetuwangganing para abdi. Ananging nalika bendaranipun tindak boten rawuh-rawuh, abdi wau boten mintakipun malah kepara GT Abdi sanasipun land mendem-mendeman, mentemanmilaa Abdi ingkang boten setya bakal tampi ganjaran paukuman. menika kace tahu wontening lkas kali welas ayat ka6 dugi sekawana wolu lumantar pasinaon punika Gusti Yesus maringi kegambaran Pilih rawuhipun sang bendhara inggih Gusti ingkang kaping kalih mboten saged kapesthaken ing wekdal punapa para abdi inggih punika tiyang pitados namung saged tumindak setya lan jumoga manut kalian kaliyan pun, kanthi saestu lan nindakaken punapa ingkang dipunkersakaken bendaranipun Abdi ingkang mekaten bakal kasebat begja awet binerkan srana nampeni kabingan ing gesang dene ingkang mboten nindakaken punapa ingkang dipun kersakaken dening bandaranipun bakal tampi paukuman Poros sederek wonten panyuraos wonten ing Pagesangan kita Yang sepisan kados pundi supados kita saged dados abdi ingkang setya ngestokaken kersanipun bendjara kita Menapa kita nate kagoda gesang manut pepinginan kita, sakarpe dhewe, lamis ngapusi lan pancitraan awit rumos bilih Gusti taksih dangu angenipun badhe rawuh kaping kalih. Mekaten, Renungan Padinan, GKJ Purantoro, Rebu Pon, Sedoso Agustus, Kalahewu Kalahelikur, Gusti Tansah Berkai Dumateng Kito Sedoyo. Semoga kita, kita bungkasi kandi ditunggu. Duh Gusti, inggang kaulo bekteni, kasakitno kaulo dados abdi engkang setio, ninda akan menopo inggang dados kerso paduko, awet tunga bekti dumateng paduko, Kasagetno kawula ngantu-antu rawuh paduka kaping kalih kanthi nglampahi gesang ing kawas badan. Nemudeni diri saking panggoda engkang dadosaken kawula nglampahi gesang namung manut bebenginan kawula piyambak. Amin.